Wayahe nguli golek rezeki. Capek. Ora do gembos iki, Pak. Pompo iki. Assalamualaikum. Yuk, nyelang pompo nih. Kang, juga ke pompo. Nun. Kayak mau uang arep nyilih pompone tok apa karo wadahe yo? Kayane kok pompone tok. Kang, nyilih pompo. Nyilih. Duh. Lah iki ngomong kok piye? Piye tak apa nih? Lah jare mau nyilih pompo, lagi pompo. Lah sampean mau ora ngomong karo wadahe. Aduh, kasung. Wong kok lempengan. Nyelang pompo ku yo karo wadahe rek, Kang. Aduh, iki kongkone piye mompone? Ojo lali. Like, komen, dan subscribe. Nah, Wih, Dong. PCM menggo kerja, minggir. Yo. Lali.